kene aku nunggu kowe SMS rambalasi entak telepon malah kok pateni mangkal aku mangkal yen kepatok irungmu bakal ciwel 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 ala ciwel lali janjine kadane alasane makelake sapa wong sing ora gelo atut dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi mong arakatmu sajak nyubitani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya aku nunggu kowe ata SMS rambalase yen tak telepon malah kok pateni mangkal aku mangkel yen kebetok pipimu bakal jiwa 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 ala jiwa lali janjine kadane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo atut dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi omong rakatmu dek sajak nyubitani atiku sujono kowe kencan karo